Maheswari. Sandoro ayo gandeng. Pate Aryo Sugrenjeng. Soprojo. Oh, Soprojo. Coba sawangan kalamun to putra-putraku nderek tinangkil ngadeg ana pendhapa medhang kawuryan. Rasane ngatimu piye Watipati? Waduh sinuwun. Janipun kula niku meri lho. Meri? Nggih. Meri bab apa? Panjenengan anggenipun bebrayan dipun paringi kanugrahan putra-putri ingkang ayu-ayu. Kula meri sinuwun. Upama putraku kuwi wadon katon ayu, iki wis lumrah. Awong tuane bagus lan ayu. Sing tak pikir iki malah ora perkara putra-putraku lan negara medhang kawuryan iki ora. Lajeng napa sih? Ning sing tak pikir iki malah kowe. Walah, kok panjenengan kok. Lho iya to. Wis suwe anggonku merangkani nggonku jumeneng ratu ana medhang kawuryan. Biyen kowe tau janji-janji kelawan aku. Yen to wong tuane wis ora ana, iki arep mbok pek. Sampeyan iku. Nyatane malah kowe disiki. Wah, dipun ngaten kok. Sinten kok? Lah dalah. Ning desa niki. Lho. Kok kuwangsang ngamuk. Kuwangsang ngamuk dorene kabeh niki enten napa niku? Kula nuwun. Iki Lah jikon lungguh. Iki dudu rondane iki pendopo. Iki. Kula nuwun. monggo. Monggo. Niki leres. Nggih. Salah. Mboten ora iki ya, Yu. Ana lolungan lho, rasane Niki. wis ning kene. Niki napa leres medang kemulan? Medang kamulyan. Medang kamulyan nggih. Tak critani ya. Nggih, ning aja padha lara atiku. Nggih. Kowe kudu bisa mbedakno antara medhang kamulan lan medhang kawuryan. Nggih. Yen crita Jawa Kendhil, kowe kudune medhang kawuryan. Kamulyan. Yen cerita Aji Saka, kuwi medhang kamulan. Lah kula wau medang kemulan. Nun sewu. Kamulan. Medang kamulan niku mblora. Medang terus kamulan. Medhang kamulan kuwi tlatah Purwodadi. Oh, kadoan ah. Dulu ana Purwodadi ana. Ya piye? Nek dadi kuwi mung medhang. Nek yen to Purwodadi kuwi medhang kamulan, kuwi ana critane Aji Saka. Aduh. Dewata Cengkar. Lah nami iki napa? Iki Kadipaten Seren. Ya bener. Apa mbok blowokno aku ya. Eten lho, Dik. Nek gak dhewe ngawur. Sapa? Bupati Ndara. Nah, Ya piye? kula mriki niku wonten kamigatosan. Wigatine Kula niki ngrencani mbakyune kula. Mbak Yumu, ndi Mbak Yumu? Niki mbakyune kula. Kowe Mbak Yune. Heeh. Lanjur padha tumeka ning medhang kawuryan kene iki, apa kowe urip ning Karang Pradesan kekurangan bondo donya? Apa pancen ana wigati sak liyane kuwi? Ajeng lamar Kanjeng. Lamar. Nggih. Lamar sapa? Nggih nglamarke anake kula. Masa nggih klamar bojone sampeyan? Ora anakku sing dia apa kae? Sapa? Mboten, lho bang bocah endi lho ya? Aku ya padha li'e. Oh, li'e. Oh, li'e. Aku wis tak kandhang lho, Yu. Lho ngendi? Butuhmu nglamar, yo sing mbok lamarke ngendi? Lho, nun kula jak Kanjeng. Lho niku napa? Ana apa? Ana apa? Niku lho. Guri ning gurine wae. Gawe si sepadamu nek kok piye? Mboten niku. Mboten jenengan. Basis. Sablono garwane sembang. Kurang ajar. Buang ora. Naklok, kok buang ae. Malah jiwa-jiwet arep kepengin demek aku mulane jiwa-jiwet kerajaan iki. Gilane lho mong gilane mong.
kono. Nah. Iki ora Pak, ora wong nggon main. Lah kowe terus padha kepung arep koyo mau main. Lah kursine saleh boten nonton kursine. Jenengmu sapa, Mbok? Sandia. Oh, Sandia. Sing kok lamarke anakmu Joko. Sapa iki? Joko Kendil Dara. Joko Kendil. Bener jenengmu Joko Kendil. Joko Kendil, Pak Dik. Aku ngrabeni mbok demo lho apa piye? Lho nek. Lek. Joko Kendil, Pak Lek. Aku ngrabeni mbok mucile. Lho Lho kowe ku ngerti aku apa ora? Sopo? Joko. Iki lah yo goblok kok. Lah, Awake dhewe kok ditakoki sapa aku? Lah kok nek dijawab buta ijo. sembrono. Kenalke Mas. Jenengku Hadi Sulion Hono Caraka. Mantul Tepuaken nami kula Haryoto Udon. Awake dhewe kok takok iku. Atur, Dik. Yen ora ngerti, aku pangarsa negara ning Medang Kawurian Purbakusuma kang Gagas Mas. Ratu. Ya ratu. Aku gak tau lo duwe fotone kok. Lah iya. Fotone ra ditempelno. Saka praterane wong tuamu kowe jare arep dilamarke kelawan putra-putraku. Nggih. Kowe kok wis kepengin omah-omah iki wis duwe gawean apa durung? Durung. Lho wong durung kok arep omah-omah. Mongko jeneng wong omah-omah mangun bali wis mau ngasih pajujuduan. Kuwi mbutuhke wragat saya-saya yen to wis duwe anak kuwi bakal mbutuhke bondo sing ora sethithik. Epot. Cepet piye? Epot ratune Joko kok lek. Lho, epot sembrono. Epot iki sepot iku. Tak tebok kewenangan. Umpama Kendil nyambut gawe entuk kaya lah kayane diwene sapa? Wong Kendil ora duwe bojo. Yen isih Joko nyambut gawe, muspro anggone nyambut gawe, mergo ora ana sing digoleke kaya. Lah, Nek piye? rabise lagi nyambut gawe entuk kaya diwene bojone iki lho Dek kayaku kelas. Gone gua. Gone gua. Lan gila iki lho dibuak. Alah tak etok. Ake elek ngono kok. Ya. Jebul kok ya mletek nalarmu. Pintel. Bojo dhisik lagi nyambut gawe. Lah, Iki Joko iki. gawe Putraku iki ora mung siji. Nanging akeh cacahe. Tur sapa sing kok lamar? sing kulon mawon. Nggih, Ngono. ruto jenengan kathah kok. Ibarat wong lamar kuwi kaya dene wong dijaluk. Nggih. Yen diwenehi bejo, Nah. dene ora diwenehi aja ngresula. Alang delima tunan. Nggih. Ya. Nduk, kuwi diane ngom. Kae ana bocah sing aran Radesan sing jenenge Joko Kendil, kepengin kepek bojolan kowe. Coba Wasulana. Jajal diwang sikane. Cincin ngomong aja gelem ya. Jeber-jeberi ning kendang Wasulana. Kowe Joko Kendil ya? Iya, Jabang bayi aja kaget, jabang bayi. pilu. Jabang bayi aja kaget, jabang bayi amit. Ngabuhe ogane kono. Jabang bayi amit. Ngabomo jane kono. Ngerti, Ning wetan. keliru. Liru kene jabang bayi. Lilu dene lho. Ya aku gila lho rupamu kaya ngono Joko Kendil. Aku bagus. Rumah samu kowe bagus. Mbak mudang bagus kok. Lho, lah kok ora mawas apa nyang omah ki lan duweni kaca ngono ngono apa piye? Bang duwe. Rupamu wae ora kaya ngono kok. Arep lamar kawan aku lho ya. Coba sawaran aku lho kaya Manuhara. Manuhara ora ngene ya. Lho lah piye? Piye? Jebobok kok. Aku kadung telung karo kowe kok, Dik. Gelem ya? Kamu lho ya. Kowe petak bojo deleng ah? Aku arep pepek bojo Joko Kendil. Ora selek, ora sotel, ora melek, ora pinting. Mah. Sembrono. Siap rumah samu. Aku ora suti rumah aku ora suti. Iya yo. Jatuh
jangan balik. Ayo, balik. Balik. Diam, kota. Pengalaman Balik, balik. Mau dongo kowe? Ora dongo? Wis dongo apa ya? Donga muga-muga Joko Kendhil ditampa. Alah, mang modale dudu cele, tunggale kate kok. Nah, dudu. Isen nah. Dadi enten tunggale kok Anjing. Pancen putraku kok. Nggih. Kene. Nak Widyasari. Coba wangsulane panglamare Joko Kendhil. Ayo balik. Apa? Balik. Kene. Balik. Kenapa le? Aja man karo iki. Kene tak diotosi kowe. Lamar oleh. Lamar wido-wido. Sik perkara iki tak urus. Wong aku sing wong tuane wae ora nesu. Wong kowe iki ya wong sengkan, wong adoh, wong desa, ora tau srawung lawan putraku. Lho arep dilamar Joko Kendhil, kowe kok nesu ketemu perkara kowe. Rahasia pabrik niku. Rahasia pabrik. Ora siapa. Iya, putih yo. Abang cek edil tangane. TPC kira. Kendhil. Kowe tenan tresno lawan putraku? Nggih. Widyasari. Nggih. Buktekke yen pancen kowe tresno. Ngoplok teh. Romo nglilani yen to kowe arep nyayang lawan Widyasari. Aku sayang kamu dhewe. Ampungan. Kowe gelem kowe apa? Kowe mulai ditumpakno Vega apa melok ditumpakno Pajero? Karipe milih ndi, Dik? Milih. Kowe milih Pajero sobek. Lah kok iso? Bulanane ono. Lah tak utang Vega. No, tanpa bulanan. Lebih baik numpak motor Vega tapi milik pribadi daripada Pajero angsuran BRI. Ya Mas, baru lagi angsurannya. Betul Bu. Allah kelam gaya anem gawe joglo. Allah. Jujur deh tak pernah laris. Dil. Apa Dek? Ambung, Dil. Oh, saya di panggung bebas, orang sing ngapa. Kendel. Ya diwaras ini mana? Ini Aja kelompok. bilang diajak ngomong. Mas Suli. Aja diajak. Aku seneng karo kowe, aku pengen rabi kalau kowe kok. Kowe seneng aku? Rupamu iki lho. Kaya apa? Tak kelor. Kita kelorong. Lo ngaku kadang cinta kok. Kowe cinta karo aku? Iya. Aku mau. Lah kowe milih sapa? Hei, kowe ngomong ah. Ngomong njaluk warah aku ndelok opo-opo. Kowe gelem apa ora ngono? Kowe gelem ya? Aku sudi aku. Tenan? Mau. Iki rupamu dene. Nek ora gelem ya wis, Dik. Rene nunggak. Wis ora apa-apa, entekno lah, entekno. Kowe gak gelem? Mau. Lho yo. Ngono ya, Den. Piye? Ubur-ubur ikan lele. Maksude? Ora sudi. Lho. Balik. Antene kan tak dilarang ati wong wedok, Dik. Kok iso? Iya tenan antene. Wes ayo balik. Wis, mulai aku dilatih kok. Wes ayo. Mulai sabar. Lah saya cini-cini wong kowe. Kene. Mosok ale isa sitok. Sendi. Sitok buriku. Lah ngene mah. Boe lah. Doyan kaya ngono rupane. Maaf Bapak, tombol kecelek Pak. Timbang Karena lunga putra. timbang balik selendang. Gawa kene lah Wis Bapak. jawab. Sik jawab Rama. Coba wangsulan. Timbang selendang gendang satu-satu tok. Ora ngambur ning kene nak. Kadang-kadangmu padha nampik mergo kae Joko Kendhil. Sore. Yen mugo kowe kepiye, Cak? Kanjeng Rama, wonten tetembungan. Hubungane piye? Kikarane wong akrami dudu banda dudu rupa. Nanging ati pawitane. Ora kae putrane nomo sih. Ya. Terus penglamare Joko Kendhil piye? Monggo panglamaripun Kakang Joko Kendhil kula tampi, Mas. Penglamare Joko Kendhil kok tompo. Wong kok
Joko Kendil kae lho. Joko Kendil kae cacat sarandune ngraga. Ning yo kene panglamaring Joko Kendil kok tampa apa sebab? Sebab saya cinta padanya. Lawan Ramesman. Ripun Doro. Dan jenengan kalih gayune kula kok. Iya, Pak. Kula nggih kalih garwane jenengan. Gendenan, aku yo ngono. Naya, Hei, kenapa? ya kaya bojoku dhek mau. Lungane ceblok e. Berarti panglamarmu apa, Del? Panglamarnya piye? Piye, Nduk? Piye? Panglamaripun Kakang Joko Kendil. Iya. Tapi Sebab saya cinta padanya. Mati aku. Lah dagelan nek dipateni. Dobok iki dobok. Ibu, duduk. Ibu duduk, Ibu. Kowe ora kajen babar pisan kok. Malah duduk dolanan karo bekakas-bekakas cocok gitu. Nek kok kaya parabola. Anak kula dienggo baca. Parengno. Ya. Ibu, ini Ibu. Mas, iki kaya kamu lho. Panglamarmu katompo lawan putraku. Coba. Ini coba. Nggih, Mama. Iki wis dadi kekarepane ati. Gelo kedua kuwi mampane. Besok aja nganti gelo dene kowe milih lawan Joko Kendil. Nggih, Kanjeng Rama. Aja nglupuke Rama lan aja nglupuke sapa-sapa. Samtara mancing oleh dalan taman. Wis sampe ora usah bali. Yakini wae. Aja mulai sah. Bawa. Iya. Aja mulai sah. Yo. Jangan tumpuk. Yo. Aja mulai sah. Diajeng Dewati. Tak jaluk ing mengkone sliramu ora pangling yekno aku bojo-bojo. Kabeh apa kang dadi sabdane Mbah Dewa saiki wis kasunyatan. Pasuyanku wis walut meng jati temaing walur. Matur nuwun Mbah Dewa. Kakang Joko Kendil. Diajeng Dewati. Sapa kowe? Aku bojomu Joko Kendil wong ayu. Kakang Joko Kendil. Iya. Aja ngina karo Kakang Joko Kendil lho. Aku ora ngomat pancen kasunyatane aku bojomu Joko Kendil. Ora, Kakang Joko Kendil kuwi Allah. Ora percaya. Kakang Joko
Mbak juga. Kakang Jaka Kendil. Iku maleanku. Ya wis kono ndang mlebu aku mas sing iki. Aku pengen sing bagus. Jalukmu Heeh. sing ndara. Heeh. Aku yang ndara apa? Mam, aku sing iko wae. Yo yo. Ndang mlebu. Kakang Jaka Kendil. Saiki sliramu wis percaya aku berjumu Joko Kendil. Ya jeneng Wiyawati. Bojomu ki Joko Kendil lara lho. Wani-wanine kuwi lebokke bocaran bagus. Kanggo niku Kakang Jaka. Ora percaya yen kuwi garwamu. Joko Kendil iku ala. Jebol kemindamu kaya ngono bakal tak pradulke kawan Kanjeng Rama. Nali drop dene bisa kanggo panutan. Wis semono kok malah tumindak punggasu. Kaya dene tumindake wong aceplek. Kowe iki bojone Joko Kendil nyogene kowe wani mlebokke kanuman bagus ing tanpa cacat kae. Mboten Rama, niki nggih Kakang Jaka Kendil. Sopo sing percaya? Wong sak medang kawuyan kene padha ngerti ento Joko Kendil kuwi cacat sadar sak langgeng roko. Iki satria bagus. Saiki kowe tidak selingkuh. Diajeng Widowati menika boten tumindak selingkuh. Saestu kula menika Joko Kendil. Sing percaya ento kowe Joko Kendil iki terus sapa? Liripun kados ngaten sih. Kalih dosa taun ingkang sampun kapungkur. Nalikanipun kula wonten guwa garbanipun ibu kula. Saben dinten ibu kula menika dipun piloro. Malah boten menika. Ibu kula menika dipun tenung. Nanging rahayunipun tenung kala wau boten tumama marang raganipun ibu kula. Nanging tenung kala wau tumama marang Ponang Jabang ugi tasih dipun kandhet ibu kula. Lajeng nglairaken Ponang Jabang cacat sarandhipun raga. Lajeng dipun paringi tenger Joko Kendil. Sasampunipun Joko Kendil menika diwasa, pikantuk pangsipipun Jawata. Menawi sampun jangkep kalih dosa taun lan sampun wonten wanita ingkang tresnani kaliyan Joko Kendil. Pasuryan kula bakal waloya ing jati temain waloya. Nggih kula Joko Kendil, nggih Cahya Purnama. Andar angen dukur ketembunganmu, dedongenganmu aku ora bakal percaya. Bos Agyong, coba ini. Iki ana satria bagus kang tanpa cacat ngaku yen to jeneng Joko Kendil. Iki bohong. Aku Joko Kendil anakmu. Tanggirian nggih Kanjeng. Kula niku nggawe titikan sitoke anake kula niku wonten toe. Cobi kula titike nggih. Coba titiken. Yo, niki Joko Kendil. Widowati Cahya Purnama ya sing dipangapura. Dan kabeh mau napa ora ngerteni yen tetenane kowe Joko Kendil kang nalika semono cacat sarandene raga. Ora kleru pamilihmu Cahya. Wah, yen sowan. Gini. Kyai Singgonegara. Mas, Kaya dene wong Sudra Sempali ninggalke Tanjung Anom ana wigati apa ya? pangapuntenipun. Kula namung ngupati kalian garwa kula diajengaken ing menapa ngayom wonten nusuk panjenengan. Kok ora ono? Lah iki ya malah kebeneran. Yen kok kowe tumeka ana ing medang kawuyan kene jalaran aku sadukapan meneh bakal mantu. Ora liya putraku Sinidyawati kelawan Cahya Purnama. Besanku wong saka Karang Pradesan. Ora ketang desa, putraku wis tresna, wong tuwa hamung jumurung kelawan kekarepaning putra. Lajeng besan panjenengan niku sinten naminipun? Jenenge Sandiem wong saka Karang Pradesan. Iya, Sandiem.
Sandiem Dede menika adaning rum garwa kula Kang. Dadi kowe dudu sandiem to. Mbok Kowe adaning rum. bingung ki lho sampean iki, Mbok. Jare bapak mati tabrak motor mabur kok isih sugeng kok. Kok putra kesini ngangkat. Bagus. Nggih, sing riyen kados cempe niku. Saiki bagus kaya bapak. Ya ya. Ngene, tetembungane teklek cemplung kalen timbale golek luwih becik. Iya, nggih. Ngene, sing ngene wae. Putraku wis tresna kelawan putramu kosong ngene kaya iki. Wong tuwa mung bisa nuruti kekarepane putra. Leres. Kula aku njaluk kelawan Yayi Sindunegara. Dadi wong lanang aja gampang bugon marang kekandhane wong liya. Saya garwa ora ketanggung garwa sok kala mangsa bisa bebayang. Kabeh lakon iki kena kanggo pasinaon, sing ala ayo padha disingkiri, sing becik ayo padha dilestarekake. Sakabehing kaluputan muga kapendhem ing gune pangkula cek men bisa nuwake woh ing karahayon.